Lanono pamit oleh meski kolo yen dede sudoni mungkin gel kanto sulle wong sing bisa ngladeni slirane soning dodo rito wengi ralali tansah ndedonga manungsi marang kuwasa bukti ingal itu paring pangapura ngendiono anak wani marang wong tuwa yen ngendiono sewu siji sing wani kening donya ana sukune wong tuwa wong kang tulus suci gedhe ganjarane sumber kening donya ana sukune wong tuwa wong kang tulus suci gedhe ganjarane dikasih mega tresna spesial buat Ari cik cik
rogok penak. Ya ya ya. Sampono asliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni ke dililo kulo aku rengiro yang asliramu citro ninggal kromo milik karo el sirio. Pak cepak cepak cedir. Salahku we salahku. Sliramu ojo teko meleso putra putrimu aku wong ora guna apa tur kucingmu wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa. Tombo ati iku limo perkarane kabeh pisan maca Quran lan manane. Sini sopo bisa anglagoni mugi-mugi Gusti Pangerani jabari yang mesir yang sorang yang mesir yang sorang. Sama Tony Randy.